Gowo. Nek. Oke, suwe bara blora rada dodol iki. Tak mung ditekokne senene. Bolo ku iki. Lah, sampean dodol. Lho nyenene aku ge lho. Kecap rojo. Apa nih? Tekok susu bre gede. Lho iki bakle bakso. Asli Wonogiri lho. Malah action. Disene iki. Iki Wonogiri. Ketake Purwantoro pengendi lho. Bolo. Sawono iki. Ya nge-vlog. Bayar lho. Ya, ini dibayar itu. Iya. Utang. Ya iya tuh. Iya iya. Iya mas, iya. Terus mau pilih api ikes, guys. Bakso, guys. Gue, bu. Mau gak bu, cing belajar apa bu? Cing belajar apa? Nah, budi nang bener dalam. Budi nang bener dalam budi. Kantor? Kantor yang tering kantor? Oh, tengganan ini tandur, oke? Bagus. Apa? Ya, shopping sedih kok langsung tenang kok. Bagus sih lo. Enak guys, lombok ini guys. Enak sih cik guys. Kacang panjang ini tak ada. Lombok sesak. Lombok apa guys? Si okay, kita ngeduli si okay guys. Berapa mak? Napa? Moton nanti. Moton itu. Moton saya minta nanti bu. Eh bu enggak. Ya, anu orang ini pengen. Go. Iki 2000. 3000. Moh nak 2000. Wis ditutup. Wis ditutup. Oh, ditutup to. Tunggu sapa? Iki mbake iki lho. Mbake sapa? Iki. Oh, ngene iki. Iki mitu njur eh anakku. Dilah guys. Si rame guys, iki padha guys. Ya, iki madhewe rene kok. Nah, iki mirana mesti. Kalih setengah. Nah, dadi suwun apa ta? Bedhek iki, guys. Dadi suwun apa kene kate cek. Masih 1500 nggih. Ki napa nake Mas Yuli? Lha iki sama rayine. Iki bakal. Bakal, Mbak. Bakal. Apa sih? Iku apa? Kompor, kompor. Kompor rapi sama. Kalih menan, Bu. Kalau ya bu. Saya mah tulisan begini. Padahal saya bu loru. Ini, 500an. Yang gede enten. Gini kira 500an. 500 nih kak, sedang apa? Iki sing iki kok iki. Iki 10.000. Iki kandhane iki. Bedange perang 5.000. Lah iki, kok sane? 6.000. Kenapa karo ati-ati opo iki? Wedhe bodho, Mbak.
Nek ora lali, Mbah. Kadang arek anu ki lali. Guys, guys. Guys, guys. Saya guys, sesone ya, guys.